Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antari
tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawindu ngantu-antu nganteni tak kamu. Padang bulan dadari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi tak simpen ning jero ati semu tansah ngangeni apa ning kono krasa kangen iki nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna mong sliramu mamani ekaku ra ana wong liya rengana swara hatiku kang nandang kangen sliramu kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawindu ngantu-antu nganteni tak kamu. Niken Dalam tak titipne rasa kangenku lewat angin wengi terus tak titipne rasa sayangku lewat soroting rembulan kang sumunan terus ngertenono yen tresnaku jembar kaya dene samudra biru terus ngerti ora kak aku maca aku bariki ya tak ngerti ya batinku kaya yo-yo ya padang bulan dadari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi tak simpen ning jero ati semu tansah yen ngangeni cantik jas apa ning kono krasa kangen iki nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna mong sliramu mamani ekaku ra ana wong liya rengana
tetap bahagia selalu. Pisanan ketemu sliramu tratapan ning jero dodoku esemu manis kang kaya madu citramu endah kaya widodari gawe ayeme ati
semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman koplokku isih sayang awakmu ngerti ora suti ngancani jaman susahmu. Tempuh 11.000 kilometer nusolawahmu sing nate janji mulih ning aku sakwise rampungke urusanmu. Tekake masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mung pengin
Yen ngerti
pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau.
Minggu esok atus mrebot kas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robotomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijol prasmanan. Nah iki Ya, ya ini wis ready jam piro Kang? baik. Asal mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nah kira dirapit jebol tamu undangan. yo Mas. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok waku awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung menggorek
kodot bertahan saya apa kowe ra tau peduli sedangkan dia mati sampai jumpa goodbye sayang aku rapi minggu esok atus mrupa ketipis ning resepsimu yok seni ijab kabul kwe robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu kelangan kwe aku oleh ijol prasmanan kelangan kwe aku oleh ijol prasmanan bakal tak jaga tresnamu tolong jaga nan atimu ngancani nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine
Keindahan wajahmu melebihi indahnya permata. Hati ini telah kau miliki, duhai pujaan hati. Pertahankan hubungan ini, kasih kau ingat selalu, ku di sini menunggumu. Sinak sen bulan kekencar ing ratri,
sandingan sang kadya mimimin tuna setyeng katresnan pujanku sayang manggih langanan pripisa kasempatan antuk jadining kasakyan pripisa kasempatan antuk jadining kasakyan Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane Weekend cantik banget. Saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macu emanan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
nuruti opo karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane tresnoku ora bakalan tersayang ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina Jika di mana 100 isi produksi saya